Sari, Jati Srono Wonogiri. Mugi-mugi kanjeng kepareng badhe lelomban. Kagebyur wonten ing madyaning bebrayan Agung tansah tinuntun dadan badhe ingkang sae kados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wad dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Saking para tamu panjenengan katur lelenggan kanthi sekeca martu mengerti bali sinambi ngrahabi sugata dhahar ngunjuk ingkang wis kepareng katur kan kadang-kadang muda taruna sinambi miyarsaken sami dangetaken sukala libur sinarengan kula sak kanca ranu kumbala campur sari. Ya, wingking saking la ladan Pereng Karang Anyar, keturunan Jemuning Saltawis, Mbak Ayu Hesti, semoga. Nggih, alhamdulillah menika kepanggih. Saya dhuwur wae. Nggih, lah niki kula ancik-ancik. Ngene pinggir menika. Nggih. Sawetawis monggo ngaturaken luwih salam kagem saking para tamu. Nggih, sadherekipun dalem maturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Dijawab salamnya dong. Ya. Niki saking pundi? Pangombyong saking pundi, Mas? Pangombyong menika saking keluarga ageng Bapak Tarman Ibu Sarmi saking Laladan Tengklik. Tengklik. Tanjung Sari, Jati Srono, Wonogiri. Sukses. Ya, makanya biaya ini ketinggal sukses danten niki. Amin. Mugi-mugi mangke sakit gregani dugi paripurna, nggih. Nah, biasane nek sukses iki ya ngerti dhewe ta. Iya. Ya, ngene kae. Nggih. Sawetawis ngaturaken ingkang jumbuh kalian swasana wonten ing siang kalenggahan. Nggih. Ya, diaturke harapan sawetawis kula nyuwun belok bareng. Lah ya iki yoga niki nek ganteng-ganteng iram to, Mas. Pemene sing nyaran iki lho sing pinggir iki sale. Ketutupan uwit iki lho. Heh. Kok ketuwek dhewe malan. Wong isih cilik dhewe lho kuwi. Cilik dhewe tuwek dhewe. Nek sampinge kae nek tuwek dhewe. Gegarane wong akrami dudu pondo dudu rupo nek kuwi dhisik mungkin kuwi dhisik nek saiki ganti ya ganti piye kae lalian mosok ya ora pondo ora rupo ya piye siji pondo loro rupo among ati pawitane luput pisan kenopi lengo sing siji mana kayu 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 yen siji teko siji rawuh siji kudu mesem karo guyu. Heeh. Nah, menika. Ora kena mrengut. Ora kena mrengut. Heeh. Sing nomor telu apa? Gapuk. Nah, nek lagi wegah ya dipuk-puk disemangati. Oh. Nah, itu sangat luar biasa resep yang sangat luar biasa lah, untuk berumah tangga. Gapuk kuwi lho. Gapuk. Dadi nek wegah dipuk-puk. Dadi ben semangat. Lanjut. Eh, menika kagem cecepengan Mbak Sri Handayani Setyorayu kalih Mas Paryanto. Mugi-mugi nggih nyekepareng panjenengan badhe ngebyur wonten ing majaning keberan agung tansah pikantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Monggo, dipun aturaken kang jumbo kang sasana. Mengapa ni kala konser
nyuting bingung. Sing nyuting bingung, mupeng-mupeng terus. Enak iklane terus to. Bola campur sari kasekuyu gives Jason Sister Adi Jaya picture video shooting dan kata dulu jengkar saya kan perkata lagi wonten ing dalam ter live streaming Adi Jaya picture. Wong sabar, oh, sabar temenan, heeh. Bojoku ki arep nesu kaya piye ya wis tak tokno wae paling tak tinggal metu. Heeh. Golek selimuran. Mandaran. Heeh. Kowe ning jaba maksude. Katakan King Pan pun Mbak Ayu Esti. Suara katakan saya tahu selakon menikah mungkin sakit atau selakon suko sore penggali. Sang jangi para tamu yang kangus kepareng rabu kepareng lenggah kantis keco. Ye. Pak Kapunten Pak Dinarno.
Oh tase, okay. Nah, kita cipuk sing adoh dhewe, sing senengane balapan. Wong niki daleme Solo Baru. Eh cedake nika sirkuit nika ketingale. Yeah. Asli artis dari Solo Baru. Ada Mbak Ayu Kitri. Semoga terjemput yang sama tapi selamat siang. Ya, aku nek nom ngene iki selamat siang. Rumangsaku yo tuasaku suk ngono. Rasa suk. Lah ya sugeng ndak, sugeng siang, Mas. Heeh. Wilujeng siang, Mbak Kitri. Sugeng siang, ya, Mas. Nggih, salam kagung sing para tamu. Nggih. Maliginipun ingkang saking Tengklik Tanjung Sari Jati Srana Wonogiri. Oh. Ya. Tepi lho Mas. Tebih sangat niku nggih alhamdulillah wong jenenge judu ya. Nggih, leres. Kene kono kuwi nek judu. Judu kuwi gampang. Gara-gara apa wae iso. Judu kuwi ya aduh. Ha iya. Apa meneh judune sing mlayer. Sing ndi? Sing mlayer. Tuh banget. Wis lair apa urung ora ngerti. Lah. Kuwi goleki generasi sing paling nom. Nggih. Nggih sadereng kita assalamualaikum. Nggih, kemarin katur sawet awis. Setengah sama ora gathuk to? Heeh, sik. Digathukne nu nek ora gathuk ki. Ora enek lime. Oh. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ilujeng pepanggihan kalih kula sak rencang Ranu Kumbolo. Pimpinane Mas Menyun? Mas Eko. Mas Menyun niki nggih. Mas, mpun rabi napa dereng? Sesuk kapan Mas? Wah iki jodone wae rong lair kok rabi. Lho iki kode kok ya. Sinten? Langsung mawon nggih Mas. Nggih, dipun aturaken kang jebul sasana wonten ing siang kalenggahan. Nganggem bawa napa mboten? Pun sawetawis siang menika ndak dibawani terus malah ngantuk mengke bapak-bapak ibu-ibu. Lajeng ke wolo nggih Pak nggih. Loh bapake wis ngomong ngene. Wis suwen tak nganggo bawa, wis sahene ra patut bawa tinggalen ngene jare. Bapak ajeng dono swanten. Ah tetep nanti kita kasih waktu ya. Nggih, monggo Mas salah isin. Kitri rada maju mrene ora apa-apa ya. Nengen dinggon kumboleki petapati kepengen ketemu senadyan ado bareng saiki ketemu kowe lunga ninggal lagi aku kaya sinendang long to metes and the lusty pipiku
Pak Arab juga kabel. Pasti pikiranmu sih ora-ora. Kok terkok ngono golek opo? Saya tuh stratapan atiku. Monggo, Mas. Kaya ngene lelakanku piye ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe gelo ati salawase katakan geng Manuun ya di Ayu Kitrit saking Solo baru wis kemarin katakan sawetawis lelakon kagem saking bertamu dipindah paling aturan lentenggan kanti sekeco martu martikan dimenggali ingkang pungkasan menika ugi wingking saking Laladan Karang Pandan Tawang Mangu ya ora kencan kok ketemu karo Mbak Ari asli dari Karang Anyar Tentrem ada Mbak Ari. Yo. Aturne serakenan malih. Nggih, serakenan malih kang jumbuh nang swasana. Iki senadyan to. Pak aku ngantuk mboten? Lak mboten nggih, wong ya ana vitamin kok ya ngantuk. Iki diaturne gubuk kasmaran. Nggih. Iki serakenan ya, Mas. Nggih. Dicaosi sing jumbuh nang swasana, kok nek yen ndang dutan ya rong patut. Lah iya. Ugi tan kantun mangke nyuwun pangapunten buat anak tegas kira-kira harus hormat kagem saking pangarak pangombyong kang saking jati serono no kiri kang
mangke kula pitados menika kathah sanget pamutri budaya. Salah setunggal perwakilan mangke pakurmatan nggih, yun pangapunten pindah malih mangke ingkang biasa ne mawon mekaten. Niki pangombyong lenggah wonten pundi? Si. Oh,
Nggih, sinarengan Mbak Ari ugi Ranu Kumbolo Campur Sari